Sing jawab mek dulur-dulurku sabuthok buri kono sing jawab kono malah meneng ae. Sing kanan malah rasan-rasan. Nggih, dibaleni maneh yuk. Dia bali malih. Cek akeh panggilane. Ngene aku kongkon meteng ya, kongkon mangan nanas ae. Lah buktine aku gak mangan nanas yo gak meteng. Ya beda wong sampean lanang aku wedok. Ayo nguruk salam malih. Nggih. Wes ngene lho. Nah. Dijauh sareng-sareng nggih. Sing kompak. Kompak. Ngaturaken sugeng Kompak nggih. Lho. Hah? Maksudnya salame awake dhewe lho sing kompak kok lambe kompak nggih lho. Lah, iku mah aku gak ngomong-ngomong bareng. Oh nggih. Ngaturaken Bareng nggih, sampun supe. Assalamualaikum lho sing bareng. Kok malah melok bareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum niku sing bareng ibu-ibu. Nggih ya Mi ya. Mau tak angkar kon. Nggih, monggo yuk. Ngaturaken sugeng dalu sepindah malih katur jenengan sami sehat sedanten nggih. Tak dongano sing delok ludruk dalu menika lunas hutange. Amin. Akeh rezekine. Amin. Pinaringan berkah Gusti Allah kasihatan rezeki kata barokah. Amin. Jumpa kali kahanan dalu menika channel-channel YouTube yang sudah meliput matur sembah nuwun. Oke, matur sembah nuwun channel-channel YouTube yang hadir pada malam hari ini yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV Dan juga Gundul TV. Oke. Yuk. Oke. Sembah nuwun katur kunjuk dumateng warga desa Mangunan. Kalau tulisane yo ikhlas nang ngarep kene kok ya ora ro. Aku masih tulisan gede gak ketok aku megono duwike are. Dusun Mangunan. Nggih. Nggih. Sugeng dalu. Sami-sami ndedonga yuk. Nggih. Pinaringan sehat seger waras. Amin. Ugi mboten supe. Matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa, ugi prakatipun, ugi ibu-ibu PKK, ibu-ibu ingkang wonten wingking mi. Matur sembah nuwun ingkang sampun paring pasugatan kagem kru Ludruk Budi Wijaya. Matur sembah nuwun sanget. Ugi papa yang di belakang matur sembah nuwun yang sudah menantikan. Yuk. Nggih. Patah saben nggih menika bedayan Sekarsari serba serbi yuk. Menampilkan artis-artise Budi Wijaya. Langsung yuk dipun timbali sapi tak derenge sesarengan duo PT Anggrem sesarengan jenengan. Monggo. Ayah sotik. Mbak Penny. Kula katur jenengan sami sehat. Tahun meneh nanggep maneh iki gare panuna wis digempe. Ampun supe paring pandonga kagem sedaya masyarakat Mangunan. Mugi taun ngajeng panene melimpah. Ngoten yuk. Wonten informasi yang kehilangan kontak bisa langsung menghubungi Mami Okta. Kontak sepeda motor Suzuki Hondawati Yamaha. Sing genah ngono lho Mi. Kontak Honda nggih. Nggih. Pundi?
Honda Beat. Nggih. Langsung kemauan nih Monggo. untuk penampilan yang perdana ning Bella Firmansyah dan ning Dias Aprilia. Sugeng dalu ngaturaken kagem penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu Sobo Punden Lamongan Gunung Sugeng Kelut ugi saking Yuk. Kinipun Salome sesarangan Mbak Bella kali Mbak Bella Firmansyah ning Dias Aprilia niki tasik niku Mi tasik kuliah sing ada Dias niki tasik SMA ngaten nggih perlu kawigatosan mbok pilih saking keluarga pandemen penggemar Budi Wijaya yang mau nyawer di bawah saja di bawah kemawon ning ampun dados panah penggalihipun kagem sedaya penggemar setia Budi Wijaya. Di belakang ning Dias Aprilia akan saya tampilkan tiga seniwati sekaligus ning Ani Kumala Sari Dewi Mustiko Tuban ning Rani Asmara dan ning Nur Kumala Dewi kairian gedeng serapat maca serapat Mbak Rani, Mbak Nur kalian Mbak Meni sampun ngaturi monggo pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya nih Sanana Disco Semerbak dan nih Marsa Aulia matur sembah nuwun rawuhipun penggemar setia Budi Wijaya saking Tlatah Wates sampai Lamongan
kekek. Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Yuni Suyanto ning Vikum Sukrisna dan ning Rizky. Kairingan gendeng Samira. Masih bersama Bedayan Serba Serbi. Samira itu aromanis. Matur sembah nuwun kru saking Trans Jatim sampun rawuh. Sabaripun Samira tumbas aromanis langsung kemawon. Pengreman-pengreman asli Budi Wijaya ning Reni Supren dan ning Mariati Sudarto. Dek sampun monggo dipun lajengaken. Masih pengreman Budi Wijaya ning Susan Warsono dan ning Titin Subayu.
matur jenengan sami sampun kapirang temri kesarengan Putitin kali Mbak Susan. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu, Ning Endang Sukendut dan Ning Sartini dalam sinetron Galak-galak Serigala. Sabaripun saking pemain sinetron kayak dengan gending jampong gitu. Langsung kayak dengan gending Jula Juli nonstop. Ning Yayu Kermala, Mantuk Lamongan hadir. Ning Mary, Mojosari, Ning Irma Arifin, tuan rumah Jombang Lore. Gimana kalau sedaya seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya yuk. nggih. Blender mengguri nganan langsung campur sarine. Mas Jono monggo. Delewong anti galau semonggo. Kita dekat lagi Budi Wijaya, THJ Audio, Citra Audio Production. Terima kasih Foratunale Wijaya. Pokoknya digoyak mantan lagi. Ayo cak. Sepak, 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 pokoknya sepak, pokoknya bentuk lewat rambut di gelung, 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 ada gelung kepede. Pokoknya sepak, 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 pokoknya sepak, sepak, rambut di sanggul, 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 tujuh, sapa wae kepada kau mesti ngobrol abang kau sepo abang kau ngenopo eman eman kamoto sing ati kudalan lambe sing sikar lari sikar kabut aku duduk
wong semok ketutul mercon. Satu dua Keong Racun. Gue dari penggemar LDG. Penggemar dari Marmoyo yuk digoi. Guru Lamongan Selatan Keong Racun. Digoi bareng-bareng Budi Wijaya. Sopo Buden. Ayo Cak. Keong Racun. Oh, Kaca tidur. Kau gak sopan santun. Kau agak mampu ayam kampung. Kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colekkan diriku. Hei, kau jago sekali, tanpa basa-basi kau ngajak happy. Hei, kau jago sekali, tanpa basa-basi kau ngajak happy. Digoyang lagi ya. Lamongan Selatan. Tanpa basa-basi kau ngajak happy. Kepadun Kau takut sekali, tanpa basa-basi kau ngajak happy. Ayo ayo ayo. Pikiranmu jorok, dasarmu main ngajak setting dan santai. Dasarmu main ngajak setting dan santai. Sorry Jack, jangan remehkan aku. Sorry Jack, kau bukan cewek murahan. Keong Racun. Salam seduluran dari Sabang. Warga Binangun. Iya, Lemprahan. Budi Wijaya.
Inggih menika kula pasugatan pedayan serba-serbi kang dipun lajengaken keluarga Seniwati saking keluarga dalam Ludrung Budi Wijaya. Nggih. Woro-woro informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Aris. Juragan suka kudu eling lan waspada pejo-pejane wong lali jek bejo sing eling ngomong rasa ki omong wektu jubu kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Sherly mriki di malam hari. Lan kula Nenging Wijaya. Ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.